Wis sang wedang barang. Tan burung sriunde. Apa enak manuk golek sriuning? Apa itu emang apa cocok? Oh, ibu bunga. Ya. Ibu. Bunga. Kowe ngerti kapan neh cek. Sing tiban nganggo Nyanding bisa. nyandeng bisa nganggo lipen setempit. Apa kuwi? Lipen setempit. Lipstick. Ayo setempit. Lipen setempit. Ya, cangkeme wong tuweke ra lipen setempit.